Silanang seniman monggo Sawae jembar-jembar Senopati monggo Soti aja mampir wiyagane yo girong suarane yo lantang-lantang apik gitu. Kelakon tanati ing siyang ora nenteni sapa nok iki sing girong mbuh camburi kae kok laras temen le girong yo Bu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No. Syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dene wektu bengi iki aku iso sowan nang daleme Mbah Jadi kene ya no. Iya. Lan sadurunge aku matur kang akeh-akeh ngaturake gunging panuwun lan ngaturaken sugeng rawuh dhateng panjenenganipun Bapak Lurah ing Kelurahan Kebonarjo kene. Kang angka 2 ngaturake sugeng rawuh karo panjenengane Bapak Dukuh ing Kebonarjo kene. Iya. Lan Bapak Dukuh ing Kedung Gupit kene ya no. Iya. Lan uga ngaturake sugeng rawuh karo panjenengane Bapak Babin Kantimas ing Kecamatan Samigaluh kene lan kabeh para tamu lan para warga masyarakat lan kabeh para tokoh masyarakat ingkang kepareng rawuh ngestreni pepanggihan ana ing bengi iki mahardya anane warga masyarakat ing Kedung Gupit kene ya nok padha bandol krompol guyub rukun sarene iki wulane Rejeb warga masyarakat Kedung Gupit kene wis ora lali meneh karo kewajiban sing kudu disandang lan sing disanggem. Contone samben sasi Rejeb kurang luwih tanggal 21 munggah medune masyarakat Kedung Gupit kene padha tasyakuran. Padha ngaturake syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Anggone dina lan taun kang pukur 2024 nganti tekan 2025 iki padha diparingi berkas waras slamet, diparingi mergo gampang anggone golek rejeki. Lah wektu bengi iki disyukuri lan ngiras pantes uga slametan desa. Padha ndonga lan padha memuji marang kersaning Hyang Widi muga tansah masyarakat Kedung Gupit kene kabeh wae mulai wektu dina iki pinaringan ayem-ayem tentrem guyub kelawan rukun welas asih tresna marang sepadha-padha sabar nrimo eling lan waspada ya no. Iya ora ngira ya nduk. Iya kepiye aku dina kang wis kapungkur iki ketemu lan dirawuhi pepundhenku loro yaiku sedulurku lanang kakangku Yasroni karo didherekake panjenengane mantan dukuh Kedung Gupit kene iki jenenge Bapak Suparji. Iki dadi badan wakile warga masyarakat Kedung Gupit supaya diutus rawuh ana ing gubukku rembuge sing cetha ngundang aku supaya sowan rene supaya nglimbuk cangik nggawa kanca sak cukupe. Oh ngono. Yaiku mau kanggo sarana memuja lan nuwun marang Gusti kanggo syarat anggone warga Kedung Gupit kene duwe kajat yaiku mau bersih desa mau ya no. Iya. Saka Purwa Madya lan Wusana panjenengane Kakangku Yasroni karo Bapak Suparji wah tatas titis le ngendika le rembugan babakan perkara le arep wayangan aku nganti mumet le ngrasake no. Lah kok iso mumet? Lah wong rembuge kiting pencalit kae kok no. Lan tak takoni nggon masalah dianake ora ngaku. Anjuk terus kuwi ora sah perlu dirembuk Mas. Babakan jenenge wong seni ki ora butuh golek duit nanggon seni. Kuwi mergo jenenge wong golek duit kok nanggon seni ki kleru.
nek arep golek duit apa ya dadi juragan, apa kerja, apa ya wis pokoke sak isane ning aja golek duit nanggon kesenian. Aku ora seneng Mas, harga diri sing jenenge dalang kok ngrembug duit. Aku cen ngono ayo apik. Dadi jiwamu pancen jiwa sing mibawa. Iki tenan kok aku nek omong ngono kuwi. Kapan aku ngrembug babakan duit? Pak Yasroni karo Pak Suparji ora tahu aku muni rembugan masalah duit. Wayangan. Aku cen emoh nek jenenge ngrembug duit ming sedidik kuwi nok. Ora beda yen kok ngono kuwi. Ora ya minggu gawe guyon maton. Iki sing kagungan dalem sing jenenge Mbah Jadi Putri karo Mbah Jadi kakung walah. Le ngarep-arep aku suwan rene iki wis gampangane kapan iso kelakon ngundang Pak Suroso meneh jaman biyen. Aku sowan rene aku jan keloro-loro atase dalang kok ora kajen. Lah kok iso ana dalang kok ora kajen? Mosok ana dalang kok le jagong tetunguk kok nang lesean. Ngarepku kene iki walah lebune ora kekaruan. Jur kuwi jaman semono. Aku bali terus bojoku tak kon nambani aku bali kerah kami tetep nok sak kujur badan ning alhamdulillah rabbil alamin kanthi karana biyen jaman semono gamelane iki ming 3 nok sing muni kuwi ming kejaba gong karo drum ning ora apa-apa kuwi kanggo pepancat warga masyarakat Dunggebet dadi gumregah semangat samben rejeb mesti wayangan. Wis pokoke monggo. Saiki dalang yo akeh, ora kudu aku. Sapa sing arep mayang monggo. Jer kono sing dikersake masyarakat. Jer kono iku kanggo sarana ndedonga marang panuwunaning marang Gusti. Iya. Ya iki ngene nok. Iki kahanane bengi iki ya iki sing baku aku karo kowe nyekseni lan supaya Kang Angkolurung nglipur marang para warga masyarakat kene sing isih kepareng lenggah. Ya dilalah udan kok ya no. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa tegese udan iki rejeki. Mbok menawa iki kanggo simbol Gusti sing Maha Kuwasa lar paring gegambaran ki nganggo liwat udan. Tegese udan ki sumber utawa simbole kemakmuran. Mula saiki wis tekan jaman sing kaya mangkene saya maju kahanane donya wis mawarna-warna pikirane wong urip ning nek bisa ya wong Jawa ayu padha dikukui le dadi wong Jawa. Mergo wong Jawa ki apik, wong Jawa ki kabeh apik, penuwunan Jawa ya apik. Ngendi papan sing kedunungan wong Jawa senajan tlatah Sumatera anggere isih ana wong Jawa mesti ya ana kono kuwi sumbere katentreman. Mula wong Jawa ayo Jawane dienggo, Arabe digawa. Tembunge ngene, Jawa digawa, Arab digarap. Tegese maksude ya Jawane ya diuri-uri, agamane ya dilakoni. Ben anane agama kuwi ya nimbulake wayang utawa budaya mergono budaya merga ya ana agama. Dadi antarane agama karo budaya kudu sinkron ya no iya. Aja nganti antarane siji lan sijine ana sing seneng budaya, ana sing ora seneng budaya. Kuwi dadi masalah lan dadi perkara sing urusane batin aja nganti wong urip ki sepira suwene ming kon urip ana ing alam donya ki kon padha sing guyub rukun apik-apik karo kancane, gotong royong karo tetangga teparone. Iya. Mergo urip ki ming sedrema, donge aku wegah urip ning Karang Sing Kuwasa kudu aku urip. Ya wis tak syukuri aku iso ora iso apa-apa menungso ki. Iya. Yo iki
ndak nganti kesuwen le omong-omongan iki Pak Dukuh Tumijan wis nyiapake amplop. Ning amplop ki mbuh kosong, mbok isi ra ngerti. Wis sumeta ing gati suwe ing diri. Orjene yo tak gawakake saka nggon aku. Dasare pengorjene yo nom, rambuté gondrong, nganggo anting. Wah, bagus. Nek saka ngarep nek saka mburi rambutnya kaya keset. Yo, iki Waranggono tak goleke Waranggono 5 jumlahe kabeh nom kabeh. Isih semringah-semringah wah. Single kabeh. Karo iki kancaku Wiyaga ana sing ketoke arep seneng karo cah kene. Aku yo tak takoni kepiye nggonmu nakoni. Nek kowe seneng yo lek apa perlune, ya aja mirang-mirangke aku. Aku ngenteni digrobyak kok. Piye? Aku ngenteni digrobyak kok. Lah kok ngenteni digrobyak? Yang irit dijabke karo hangsip tak penak. Kok gak bebojoan kok njagake grup yuang. Iki diwiwiti saka apa iki ya? Ya jegeru ndandut langgam bae. Langgame apa, Mas? Apa langgame? Hah? Langgame apa sing kira-kira? Nggo, Mbak, nyuwun paringi langgam. Sinten sing nyekar monggo? Setunggal boko setunggal. Saking sebelah mriki. Mangke urutan jajal. Sugeng dalu. Ya. Selamat malam. Ya, sugeng dalu ya. Nggih, matur nuwun pripun? Terus pundi? Matur nuwun. Ampun? Ampun. Nggih, matur nuwun. Nggih. Niki Mbak Septi saka Sremo. Saking ngandhap Paduk. Wis cara gampangane biyen wis tau dadi bintang film pensiunan ing bintang film kartun. Dora. Monggo Mbak diwiwiti kangge caos panglipur menika para lenggah ingkang tasih kepareng lenggah. Aturaken sugeng dalu katur kagem sedaya warga Gedung Gupit nggih. Nggih. Iki disengkuyung karo juragan-juragan niki mau kok ora di. Aturaken sugeng rawuh. Nggih. Dalu katur kagem Pak Duko. Nggih. Menika ta nggih. Pak Duko ngampun di. Ah niku Pak Duko sing nganggo ngagem kaca ning tinggal. Menika sugeng dalu Pak Duko. Kadosipun menika kok nggih sanesipun Duko nggih juragan nggih. Juragan apa wong ki dhuwit. Juragan napa nggih? Duit 50 kuwi ora gablek kuwi. Jenengan ki kok yo ngilang-ilangke kok aku ora patek percaya. Nggih. Kuwi dukuh sing terkondang sak sami galuh ya kuwi. Oh, nggih to. Kak kadosipun jan agemanipun kados Pak Camat. Camat ya. Boten. Nggih, niki ajeng pitepangan diratani rumiyin apa tes pundi? Nggih ning anu mawon rada cepet setitik karang wekdal iki. Asmane sinten saking pundi? Kok ben do pitepangan. Iki engko masyarakat kene sesuk isih kepengin nanggap. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Kula Intan saking Sleman. Waduh. Ora sah huhule. Ora sah huhahu wong kuwi ora bakal dinehke kowe. Waduh ketok kowe terus PPD lho. Mbak Intan saking Sleman. Nggih. Oh, matur nuwun kersa sowan mriki manglipur warga Madung Gupit nggih. Yuk, sebelahipun. Sugeng dalu kula Endah Wasita minggir Sleman. Walah jabang bayi endah biyen kae to. Ya ampun. Wong biyen ki wektune sampean ki rak
nyinden nang kene wis pernah to biyen karo bapakmu. Wong kowe iki biyen cilik kok. Nggih, tesih jenengan gendong riyen. Wong kowe iki blas biyen iki urung nggo kotang kok saiki wis iso. Masa Saiki nganti ting petutu. Mbak Endah sinten? Dalem Mbak Endah sinten? wasitaning rum. Mbak Endah wasitaning rum. Nggih. Lajengipun. Kula Cita saking Purworejo. Oh, Mbak Cita. Wah, iki Mbak Cita iki wis ora aneh meneh. Di mana panggung wayang mesti ada Mbak Cita. Alhamdulillah. Syukur Mbak Cita saged sowan mriki. Nggih. Setunggalipun. Kula Neti saking Minggir Sleman. Oh, cerake Mbak Endah. Nggih, matur nuwun nggih. Pun do tepung toh niku kalih sinden. Nah niki sakniki hiburanipun. Monggo. Langgam Mbak Septi. Nggih. Langgam bebas nggih. Nggih, bebas. Bebas bergerak. Niki saking panitia Kesakaken bersih dusun nyuwun gending gelang alit kanca tani. Nggih, gelang alit kalih kanca tani. Nggih, niku dipinangkene riyen. kanca tani rumiyin nggih gelang alit radik dombreng-dombreng. Gelang alit. Napa gelang alit rumiyin derek? Nggih, nggih, manut, monggo. Nggih. Gelang alit. Ya. Ayo. Gelang alit no iya. Buka saking pundi? Saking Mas Kendang. Napa saking wingking? Saking gong. Olahraga nggih, Cok.
Ngapati murah. Nggih, ya. Gelang alit ring driji. Nggih. Son sing lali tumekaning pati. Tegese napa niku? Pripun nggih? Gelang alit ning driji niku arane ali-ali nggih ta? Nggih, ali-ali. Son sing lali niku tegese aku ora lali. Oh. Tumekaning pati tekanan. Oh, iya nggih. Ali-ali sing dadi seksi ngoten Nggih. niku. Amin. Mbak Jangi. Nggih. Atur kagem panitia sampun dipun pinangkani mugi dadosaken rena ing penggalih. Nggih. Lajeng kiwanipun panjenengan niku Mbak sinten Kanca Tani. Nggih, Kanca Tani. Nggih. Nuwun dindingane teloknen nggih, Pak. Gamelane tunggalane sing biru apa ya? Yo.
Yo. Iki pagelaran wayang bengi iki lan warga masyarakat Kedung Gupit anggone nganake bersih desa iki ana sponsore nok. Sponsore apa? Sponsore tempeku. Oh. Njuk angka 2 aku amenureh. Sing angka 3 Siva Kelapa. Kang angka 4 Karya Lestari Fam. Kang angka 5 Pok Dakam. Pok Dakam. Kang angka 6 YN Sudiyo. Oh, CN apa iki ya? CN audio ya. Audio. Oh, ya. Oh, iki sound audio. Oke. Kang angka 7 Siva Kelapa. Kang angka 8 Driver Muda. Oh. Driver Muda Riyadi. Wis penting muni to. Kang angka 9 Topi Angkring. Kopi apa itu? Tapi angkring. Oh, tari angkring. Mulai nulis kok cambah kok ngene kok. Kang angka 10. Apa iki, Mbah? Majara. Mbuh iki apa iki yo? Hah? Angka 10 bro. Kang angka 11 Bologas. Oh. Ya iki putih mbuh kuwi sing dhuwur nomor 10. Kang angka 12 RT 11 Kedung Gupit. Ya iki disponsori ma pirang-pirang juragan-juragan, Nok. Muga-muga ya, Nok. Sakwise bersih desa ing kene muga-muga iki sing padha nyengkuyung masyarakat Dunggupit paring ana lancar rezekine bergas waras slamet ya Nok. Iya. Wae ayo matur nuwun banget para juragan-juragan padha peduli karo warga Kedunggupit kene nganti saengga bisa mbantu mbuh akeh mbuh sithik bisa mbantu kajate warga Kedunggupit. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Ya, iki wis kajate tak aturke. Njur iki diterusake kanggo sing nom-nom. Mbak Endah, iki malah cerita kaya nang pasar kepiro iki. Wong kondo tetembangan ya malah cerita masa lalu. Monggo Mbak Endah, monggo dipun caosi panglipur. Rasa ngadeg kok midak sego. Pak Dukuh kok jadi nggih. Nggih, monggo sukses Mas. Aku manut sing iso lho. Aku njaluk ono ora ngerti mah. Bingung. Yo, siap. Jirolu. Dor. Iki disengkurung karo penyoting-penyoting wis profesional. Disiarke langsung iki Nok. Iya. Nggih, saking pundi menika, Pak? Saking Menoreh. Menoreh Kulon. Kali. Monggo, Mbak Endah. Nggih. Cah kok ayune kokon aku dibuju kokon. Ya ming mergane iki mbiyen urung tau genah nom-nomane aku. Genah nomane aku mau walah weruh aku mesti kelumah-kelumah. Oh nggih. Wah Jogja Istimewa yo gayeng tenan yo, Dik.
Ya, ora ngira nek kaya ngene iki senajan to sing mriksani ora akeh ning kahanane meriah bisa seneng kabeh. Iki sesuk tak jaluk tanggal 26 kudu yo ngene iki meneh aja nganti sesuk do pating krencil. Iya. Wah, ya pancen senenge wae dadi wong seni ki ya nok. Senenge dadi dalang ki ora kaya nek gek kaiden. Ning susahe wong dadi dalang ki nek gek ora pepayon ya nok. Iya. Iki alhamdulillahirabbil ngalamin pangestune warga Dungkupit aku sewulan rejeki jan ra ana ngasone. Iki bengi iki mayang. Sesuk sore iki ya sewengi cetha ora turu nok. Iya. Ayo yasinang to. Sesuk bengi ana acara wah wis ora ana libure pokoke. Pokoke seneng pokoke bulan Rejeki aku. Nenek agek susah. Walah ora susah ora kaya dalang. Wis udan ngejezes anake cilik-cilik ora pepayon. Dilalah wingenane toh nok. Iya kepiye. Aku saking seneng-senenge cetha iki paling ora tanggapan Semarang kono. Ana mobil Hijet 1000. Diucup nang omahku. Wah bojoku tak longok saka nggon cendhela iki wah iki tamu gedhe iki mbokmu. Pek siap-siap aja nganti nguciwani. Wah bojoku terus nyaut srebet nggo nyrebeti meja tanah. Iya. Batinku iki cetha tanggapang larang jebul sing tekoke ming kecuk Tarman karo bojone jenenge Parinem. Alah. Ayo aku mlebu gawe wedang ora mbokmu. Wah ora ana gula ke. Alah teko gujake blong kowe. Ana blong bekas isi gula kae to. Tak gujake tak nggo nyuguh Tarman. Gulane kok rada klenes ya Kang Sirasa. Ayo diteruske, yuk. Ya. Ayo iki Mbak Cita. Diparingi klasike Mbak Cita. Klasik. Ya. Caping gunung. Caping gunung iki karang cara-cara lakone rada dawa iki tono tak singkat-singkat. Langsung mawon nggih, Pak. Nggih langsung wae to the point. Dek jaman
Guse tupoku melun goleng kentiaseng bagi kawengku sakung jajahan nanging sang ngetangi kibiri sang resikane ko putra risang resikane ko putra kang anjuk saking wiyadi Sirigegi wonten madyaning sanggar pamujanan nggih Kocapo. Sang Mendya Mantri muka pangarsa Sang Sikonapati Seng Kuning Awi Sangjaning Prawadya Bala nyat saka palenggan paling bleber paling trot. Iya ya. Mina katemping Jalanidi.
enjing bidalku